Adi saking panginten kula kridaning Nalendra Yaksa Ndrawati kala wau kedah dipun silep upaminipun geni nembe saklik sampun ngantos ngobar jagat menika Yayi. Dewa Sukata marang sureng perang ngendan wingawiyat narada ngepalane Jawata menawi tetila mekaten Kakang Ulun Ayogyani Indra kula nuwun wonten pangendika ingkang dawuh aja wedi kangelan mudhuna nganti para wadya Jawata Durandara sirepen kraman ingkang bakal ngendhek kawibawan ulun Kakang sangka Saksa krura kagiri-giri kenyolir Prabata abang kalagar manguhing mungso latau wah kleru pamawasku kowe Sang Hyang Indraya Surapati aja mati tanpa aran sapa kang dadi aranmu akon marang aku Tidya Kala Sampar waris
gesete Gustiku Prabu Kresna Pujangga. Tak wangene nganti telung kedhepan dewa ora paring wangsulan teluk lan orane. Kayangan kakon dadi sungsang bawana balik nyoba laruta saking yudha sang guru. Mutosa sangsi dong pilahing mangarcana samparware ana paran ora ana jamake dewa kaprawasa dening titahe nungsang puyang budine ratu Gustimu Kresna Pujangga lali lamun to dheweke dadi titahing dewa ing Suralaya. Lanang ya marga aku wis ora seneng dititake dening dewa. Ratu Gustiku bakal kelakon nekem jagat iki mengiran bawana. Ora patut banget. Mara gage sawe gakno wadya balamu tak cemplungke neraka manut ya mani dadi neraka jahanam.
seksa kula kaki-kaki kenyolera papoto kapan kawakan manguhing mungsu aminta awan kadeng kalyon manubruo Ojo ora ngerti sababe jebul mendelung barisan Ndorowati. Prajurit rocah padha mundura dewa. Iki Prabu Kresna Pujangga Ndorowati. Kowe nyepelekke prajuritku kena. Nanging Kresna Pujangga wis magut rananggana. Sapa dewa kemlebat bali menyang ajal kamulan maning jajalanan ayo apa abamu Bromo ketaman dahana murut bledug wandamu barat
tangkepe. Pamatur Adi Guru. Kados pundi Kakang Narada? Kadi semu keseser Jawata Durandara tetela mekaten Adi. Menapa inggih badhe kelampan ngantasipun dewa lajeng kuwirangan? Pangipun Kakang Narada. Kula nyuwun dawuh paduka Adi, raning sakmangke wonten teja manter ingkang mapan wonten dasaring bumi. Menawi mboten klentu pamawas ulun yekti menika titah ulun pun kaki Narayana. Kakang Narada, Wisnu ingkang nalika semanten nganglang bawana nliti dhateng atmajanipun Ratu Mandura teka ngantos dewasanipun dereng tumunten manitis wonten mercapada menapa sababipun. Mestenipun dening Wisnu dipun penggalih lan kandhe dadar sepinten bobotipun pun Narayana. Suwawijing andika Kakang Narada njampangi lelampahan menika. Syukur mangayu bagya menawi Narayana saged mbingkas angkara murka. Menawi tetela sanggem badhe ulun jago minangka nyuli para Jawata nyingkiraken kridanipun Alendra Ndarawati. Sawetawis ngenira ngening cipta katanana ingkang kaesti muhung meminta sih nugrahaning Hyang Mahanasa. Dadak sakoling mangke pantenging cipta ingkang mahanani daya geter dadya peteng dedet kaya jagat ketaman begowong. Ing mangke ana pletik-pletik sakonang saya sumunar wijiling kang cahya tangan Talama lenteh wujuding Pendhita Raksasa. Pasang Kalimantabe sinabeteng Iloduni teja-teja sulaksana tejanipun ingkang nembe prapti ngayon pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka pegas kawulian sinten sinambating mangi penemban bohong welahing mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Ih menawi jengandi kangge dangu kalian kula Pendhita ingkang namung kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawah kula inggih ing mriku dunung kula ing sudi mestani nami kula Begawan Dewa Kumara. Jengandika Begawan Dewa Kumara kula pun Narayana penemban inggih nggih.
wonten wigatos menapa dene kepareng paduka Sang Mahayogi ing ngasipat resaksa kepareng merpeki unggihan kula tapa brata mbangun tegi. Nggih. Wale-wale menapa sejatosipun mungun rasing manah kula dene jengandika anggir menika maksih muda tumaruna dasaripun jiwa satriya. Kenging menapa lajeng ngrakit kabrahmanan semunipun jengandika tansah mersudi tapa brata menika menapa badhe nggayuh raing semedi kados satataning brahmacari nggih. Remban lepat saking pandugi jengandika esning mananggen kula tansah lampah brata prihatin kados satataning pendhita supados melampahi kasatriyan kula boten gendhong kumalungkung ngul-gulaken dipek kula menika jiwaning satriya. Satriya menika kedah linambaran raos kabrahmanan. Kawicaksanan menapa dene tosing balung leting kulit kula, menapa dene guna kasantikan jaya kawijayan. Sageta wastantun kinarya memayu hayuning jagat nanging kedah linambaran jiwaning brahmana. Menapa saged jrejengandika menika satriya badhe ugi nyalira brahmana. Setunggaling titah menika namung ngagengaken gegayuhan. Nanging yen tiyang gadah gegayuhan menika mboten mangruti namung kedah salah setunggal. Yen satriya nggih satriya, yen pendhita nggih pendhita. Kados kula menika pendhita nanging kula sampun ninggal jiwa kasatriyan. Ingkang kula esti namung memanising pati nggih sampurneng loya. Mila nggih kula nyuwun pangapunten mbok menawi prapta kula mriki badhe ganggu dhateng kamardikaning raos jengandika anggir. Ujubing raos namung kepengin nyumurupi menggah gelar yektinipun jengandika kisana. Lan menawi jengandika nglambari budining satriya kanthi jiwaning brahmana lajeng benjang menawi sampun kukut jagat jengandika anak mas badhe nggayuh seda ingkang cara kados pundi. Menemban tumraping kula ingkang taksih nenggeni budining satriya. Pejah menika werni 3 inggih menika pejah nista, madya lan utama. Mati nista menika patinipun tiyang ingkang lalu ngendhatali murda. Wasipun sedaya pejah ingkang kajarak ingkang dingini dhateng kaparenging kodrat menika pejahipun nista anut alam penasaran merayang mencok wonten ing kayu watu. Wonten ingkang angka kalih madya menika pejah ingkang dipun sangkani saking sakit tiyang lara menika swarga miwah nerakanipun namung gumantung kalian cacakaning panindak ing kababar wonten ing bebrayan agung. Menawi gesangipun anggung linuberaning kautaman teteken kasucen pepayung budi rahayu tartamtu menika badhe kacadhang swarga langgeng iwadene. Menawi budinipun tansah gamel kapitunaning asane cetha neraka undu-unduanipun menika pejah ingkang angka kalih wonten ingkang angka 3 inggih menika mati utama. Pati utama menika kados dene pejahing prajurit ingkang mangsah rananggana bebela bebener miwah bebela nusa miwah bangsanipun. Brahmana pati semedi lan sapanunggalanipun wasipun pejahipun tiyang ingkang ngantepi dhateng kesaganipun. Mila rening kula ngantepi jiwaning kasatriyan kula sak saged-saged kula badhe dharma bektekaken jiwa raga kula. Saged nggayuh pejah ingkang utama nadyan to kula benjang pejah wonten ing pabaratan nanging kutha kedah ngandhemi jiwaning kasatriyan supados piguna gesang kula tumraping nusa miwah bangsa menapa dene jagat menika penemban. Marina sumubang lan ngaruna dadi netraning ukarapa
dadi netraning uga rapuh sataning kukiloring kanikala getar nalika semana sedakep suku juga Begawan Dewa Kumara dupi wis pana mring keketeking Pramana Jati riseng Narayana saya alit wujute ilang saka pandulu jatining Bathara Wisnu manites mringangganing Sang Narayana sisaning Bathara wayah Bathara jagat kaya pedang tetrawangan resekku kaya ketiban rembulan muga Jawata ingkang mayungi marang laku bataku aku bisa sembodo dadi pepadanging kahanan sakorawane pangajapku bisa nentremake jagat iki Pragenjang Pak Wong. Kok walang itu kan kali codhe sapa sing gawe, Ger? Ulun mangayu bagya lekas kita ngene mertapa. Rening Wisnu wis nitis marang angga kita Kaki Narayana, mula sisan gawe. Anggen kita mertapa ning dasaring pertiwi. Bojone Bathara Wisnu ingkang ana ing dasaring bumi Betari Pertiwi sisan gawe dadi bojomu. Mekaten Bu ya. Nugra ingkang kapatedaning kula Bu ya nanging ajar mangsa Bambang luwih dhisik. Wulan pinta sela nyirnake memalaning kayangan Jonggring Saloka ingkang tuwa saka kridaning Nalindra Ndarawati Prabu Kresna Pujangga. Tak kanthi menyang Gunung Jamur Dipa sirnakna memalaning jagan nggih ngestaken dawuh kula.
Sangka Yayi Prabayo Sungkawen Bias Latama katone dewa wis khusus siji wae ora ana ingkang tanding yuda kelawan aku menang iki sapa aku Narayana Ratu Ndarawati Prabu Kresna Pujangga sumurupa aku jinaga dening Sang Hyang Jagat Pratingkah kinen ngendharak ratuning Angkara Murka kaya dedapuramu. Legan golek momongan bosen urip. Ing atase dewa ingkang kondhang kasektene wae ora ana sing monggo pulya tanding karo aku. Aja meneh numbahi kaya dedapuramu. Tak gaglak ora bakal nyililiti aku, ha? samudra lan kanangakasa sepira bobote Nalindra Ndarawati apa pamaya tungklaken kapisan Kendhitayat mimang kadang dewa ora-orane aku Gigrik Narayana Prabu Kresna Pujangga wis sembada nekem jagat iki mung kali sakedheping netra. Aja ngimpi kowe bakal nguwasani para dewa. Ayo. Apa kang katon? Sanjata Cakra pangleburing Angkara Gong ora mbledhog dadi awak sembah hidredran.
Kakang Narada, punapi Adi. Kados sampun padhang kayangan Junggring Saloka menika dene kridanipun Narayana. Anggenipun dados jagoning dewa sembada nyirnakaken memalaning bawana Ratu Indrawati Prabu Kresna Pujangga. Lajeng Parmaduka Adi Guru Kadi pundi? Kakang Resi kedah anak seni bilih sejatosipun Indrawati sampun bedah. Narayana kula wonten dawuh pukulun Indrawati sakutu ulun pasrahake marang jeneng para kagi lan nunggak semi kelawan Ratu Indrawati. Sawise tak pasrahi Praja Indrawati ya Indwaraka, sira jumeneng Ratu ing kono. Ulun busanane cara kaprabon jejuluka Sri Bathara Kresna. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Iya Kresna. Tegese sira wis ganep, wis mengku praja lan uga wis kesinungan Wisnu. Kawicaksanan sakputuhe. Teteping pangesti sira dadya tuk sumbring bebener adil lan padhang. Istaken dawuh pukulun. Mara tumuli mudhuna ing mercapada. Najan to nganti ciklu-ciklu jambul wanen. Sira ora bakal ulun kukut baling kayangan lamun to durung purna darmanira memayu hayuning bawana.